Dodong klang ting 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 blaget blaget. Lanu pun ramane. Eh mau neng dino logari. Wonten pinggir margi. Jajar kali bakul gembus kok mau. Rewangi wong tuwa silat go kejibah nyemar ning kene golek bom wingi pikir nggo ngaso sawetara. Oh nggih. Pocok kanca warung gune pinten pitu cacahe. Sinten mawon yen kowe durung ngerti aku meneh pangeten. Iki sing lungo ning sistengen Nimas Rini Margono Putri Telolet. Kowe saka tlatah Kabunganten. Saking Kabunganten. Heeh. Sinau ning bangku SMA kok. Oh, ngaten. Apa kali Nimas Eka Sulistyaningsih. Kowe sarjana seni tari. Wis purna anggone sinau. Cekake wis wisuda. Kowe saka Silangsur Adi Pala Cilacap. Oh, ngaten. Nomor tiga ini pun nomor telu Ibu Inung Supriyati saka tlatah Kota Majenang. Kuwi dilalah ana gendala gara-gara dahar tape goreng nyigit kruwuk dadakan. Ibu Inung anggo sekawan Ibu Jumirah Cekunurguk saka Cinyawang Patimuan nunggal sa desa nunggal sa kecamatan ning asal sule Bu Jumirah Cekunurku kuwi boyongan saka Maos Adipala. Nggih. Anggo gangsalipun anggo limane Ibu Cici Pariyati. Kuwi saka tlatah Kota Majenang uga. Nggih, syukur. Anggo nenem Bu Nurwati saka Bojongwangun. Sing baduke cunong. Kondang ke onang-onang baduke. Baduk ndhuwur kuwi cunong banget. Lewe-lewe baduk ndhuwure maning. Ndhuwure maning lho. Angka pitu Ibu II Mariyati ke asli saka Sruwengkuk Bumen. Ngaten. Lagu saged dasare dikundurga arep mundhul lagu kare buarang kono kamendi iku mesti dipinangkani. Wonten pamundhut anu saking Bapak Sayar alamatipun saking Jalan Jati Triti Kulon. Lagune Jambu Alas. Oh, Jambu Alas nggih. Dipungkitu akan kagem ingkang sami do mriksani. Seko nembang sapa? Nimas Eka Sulistyaningsih senajan terus detlongtong apa-apa iku kelbo undutan taturi jumeneng sepertipun nganggo Banyumasan basi kepenak. Gudril mas kok di sini. Mas Yono tampil ke muka. Lagune Jambu Alas. Pokoknya derem Mas Yono si jumeneng Bu Ii larak lirik wis wis wis. Kemutan zaman kuna. Mes-mes semong rumangsa. Yo. Oh, Yono monggo niki. Jambu Alas. Kelingan manis deseme tur kelingan ramah ke
semut lurung rondo ojo pirebut simpan ning batin yen kula beli dadi kawi soan kami sindene pitu tong pitu mrene tok nggih kula nggih ajeng lakon kok lagune apa tro lagune apa tong minangkan lagon pundutan iki kang mundur saka Bapak Arto Sanjaya mundur lagu Karembong Kayas Karembong Kayas sinembang sapa tok niku lho ingkang nembe pedak niku Ibu Inung Supriyati kapuri jumeneng Karembong Kayasipun kagem sepuluh ing tatah desa Tritih kulon khususnya umumnya katur ingat sami do meriksani kamu ibu-ibu megari lan katur sing godok wedang betul supaya kagem juru shorting sing mlebu namring sepidio ya tatu jumeneng waru doyong mangkate Oh,
gara-gara Banyumasan sing ditonjolah sing akeh Banyumasane. Banyumasane aja nganti dilihat nama langgar bisa Banyumasane aja nganti kalah karo liyane. Wong jumeneng go sepot ora sing gedumbrang-gedumbrang. Niki kenges Banyumasane katon banget. Yo Bu Inung padha aturake aja keri Pak Wasto dicawel. Mbok menawane syukur ora yang bangeten. Pak Wasto pun kondur menawi. Oh, kondur nggih. Nek Pak Arto dereng. Oh nggih. Setia nunggoni lagune nggih Pak Arto. Niki lagune lagu Parahyangan, lagu Sunda nggih. Parahyangan. Parahyangan. Nggih. Lah pokoke nyoba Parahyangan. Kelangenan nggih. Buat rekan-rekan dari Mitra Syuting. Nggih, bose pundi niki, Mas? Bubu. Monggo. Ayo. Thank you.
semangat banget nggih kendange. Barang Pak Arto sampun minggah, sampun maringi sesuatu langsung sing semangat malah Pak Timan iki Pak Arto. Ngejabasaken. Soale mesti kebagian mangke nggih. Winung. Pripun? Ngejawi niku dadi genep. Pengiki genep. Ya semangat ora ndung ora. Nggih monggo niki diterasakan mali. Mas Petra matur nuwun. Ngesuk dep. Petetan kono kanggo sang mancing mari bingkem iki. Petruk nggih dos putih gelir gumanti bawor kamasmu undang kok rene. Oh nggih kula timbalane. Kang bawor gol ngopo lho. Diundang kene kok lagon inyong arep mari ngono inyong lah. Undah enggal bawor meneh Kang bawor garinyong reng. Lagunya apa Kang? Minangkani pundutan. Si pundut Bapak Sudi Sekan Tritih karena minangkani pundutannya Bapak Edi Winarso uga minangkani pundutannya Bapak Raswasi Sekan Jalan Benggala Timur. Ya bener. Lagunya apa? Sambel Kemangi. Oh Sambel Kemangi. Sing Konembang apa Bu Ii Mariyati? Belum jalan. Oh, ya ora belum jalan. Apa milih Bu Nur ora cocok? Cocoknya siapa? Angger dudu Jumirah Cekutur Kuk kurang cocok, kurang jreng, dan kurang pas. Udah. Tak aturi Jumeneng Ibu Jumirah Cekutur Kuk lagune Sambel Kemangi. Nggo ngiringi Jumeneng orang nganggo Orjen sing gedubragan nganggone manyar sewu kiprahan ora ketang pirang kembangan dadi mas. Jane sing apik-apik sing nggo balaki jane ya Bu Iis. Nggo ngapa? Nggo balaki. Tegese wong dolanan domino iki ala sing balaki. Oh, endi ngene? Iya. Wis ngono. Lagune Sambel Kemangi dadi Bu Jumirah Cekuturku. Niki spesial kagem Bunda Esi niki nggih. Oh, tasih wonten. Aduh, saya nopo tesi nopo mboten niki? Tesi nopo bubu? Nggih. Kagem Mbak Ica, makasih lho. Bujum. Dalem. Esi anati dulure Kaki Lasmin. Apa ya, Lik? Masa? Dening niki ora mampir, Lik. Weh, Lasmin tulis sedulur kenang mutean. Nggih niki spesial lagi kagem Bapak Darso nggih. Jati Lawang saking Jati Lawang. Oh. Juragan sate niku. Tukang sate. Nggih. Ke Bapak Esi, Bapak Darmojo. Oh, nggih. Ya dikirimi lagu lah. Nggih, lawang mertua burung. Oh. Nggih. Lah kok krungu jere sapa? Oh. Ada deh. Kepok lah Mas Bawor. Nggih. Ngomong aja janji. Janji nyata lah.
Orang dianya yang bilang sama inyonge kok Mas Bawor lah. Orang usah ngomong-ngomong asing ora-ora. Kok nyong diarani bojone kaya kena dari bojone Bu Ii ya kena. Mung sakarepe sing arep ngomong. Gosip sih ora-ora ngene gosip. Oke, monggo langsung ke mamon. Thank you.
siji maning lagune iki lagu sing pungkasan kulit saka penggemar kang saking Jakarta keluarga keluarga besar saka Bapak Kakung Dalem lan keluarga kang saka Solo Jogja lagune gelang alit wis ngancik jampira aja mikirake jampira pas tak pikir wis ngancik jam setengah papat ning wayangan aja bubar gasik yen bubar gasik sing nonton ado arep bali padha wedi mbok ana begal nang dalan kowe engko ngantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan dadi cekake mundur terus sing kagungan dalem le nggarap kudu sing titis uga lakone nganti tatas ning uga kudu sing tetes lagune gelang alit ing mengko bar iki swan pring negari ngamarta yo Nimas Rini Margono Putri Tol lihat taturi cuman lagune gelang alit langsung dadi mas suara kedawan MC mbok ora cep ambi waktune mbok bener bapak swarga ya gelang alit Kalaku semenela wase kesan yariku kenyari
damar mantu cunupan balung jagung penunggal garing petruk bawor lakone dewa wektune mepet mbok nganti ketungko Surya gumiwang meten mengko malah tundone kepriye ajeng suwan putih kula nderek inyong bawor menuk kula petuk nderekaken suwan marang raja Namarta mbok dadi pangandhatine Ndara Prabu Puntadewa kang mongko Ndara Antasena lagi dipajengake lawan Dewi Tirtawati putri saka ing Tasikmadu kula tumut inyong ya melu aku petuk nderekaken lawane isinipun Pandhawa nima Sinta menika kang miyos nyemok lenggah wonten kursi gading damar kencana Narendra Namarta pambayuning Pandhawa jejuluk Prabu Yudhistira ya Prabu Puntadewa ya Prabu Dharma Putra ya Prabu Dharma Wangsa ya Sang Prabu Guna Talikrama ya Sang Prabu Wijakatmoko jejuluk Prabu Anjana Satru Marma jujur Sang Prabu Dharma Putra Yakti Sang Prabu Panitisi Sang Yang Dharma Dewaning Adin Mila Buat Mokal Narendra Ngamarto Narendra Kang Adil Polomarto Awit Narendra Berbudi Bolos Sol Asyik Terus Nomring Kulur Dasik Terus Nomring Samaning Jarwi Terus Nomring Samaning Agesang Lenggas Toto ngerengaken kadang anem Raden Sadewa uga nampi sanipun satra madaning Pandhawa saperkang kukuh ngasta darmaning wajib kang limang perkara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Kumbang Aliani ya Raden Partakusuma ya Raden Dananjaya kekasih Raden Margana senajan to priya sirane putri kondang kaonang-onang yen priya kondang kek baguse yen wanita kondang akeh ayune lenggih Raden Arjuna sinambung wong agung miraloyo natandra ati
jejuluk Sang Prabu Sri Bhatara Kresna, ya Prabu Trimurti, ya Sang Prabu Kesava, ya Sang Prabu Padmanaba, jejuluk Prabu Danardana, ya Sang Prabu Kesawasidhi. Marma jejuluk Sang Prabu Kresna, Kresna tegesipun ireng, yakti pasuryaning nata Ndarawati, cemeng balung susum miwah nudiranya. Yen sawung pindho sawung cemani. Lenggih penata Ndarawati sinambung satra Jodipati dedege gegan ukur blenga-blenga kuring nembaga sinangling pakuritane. Gemenjre ketam gegamane mangsa satra prawira jayeng palugon tinatah mendhat jinara menter. Kakang Raden Werkudara Raden Haryasena ya Gajah Sena ya Sena Caraka. Kekasih Pandhu Putra Werkudara dados bebetenge negari ngamarta dados satra bang pangaruning praja ngirengaken Ki Badranaya rep sidhemer manem mboten wonten abring kalih seksa mirana dhateng wonten gondo kekayon kang penting loba mung kapersa tugu meco gaget blukser kedah saringan sak munya-munya mboten antara dangu Prabu Putradewa mecah spring pangandika. Nuwun-nuwun sewu karturan rawuhipun Kakang Prabu Ndarawati. Kula nuwun dhawuh timbalan Yayi Sinuwun. Sekeca kelenggihipun Kakang Prabu. Matur sewun mbah nuwun. Sri Narata Tonga Sakarya Wikena Kang Sumana Cahya Anawangi